kalih musowan bangsa ageng dumateng kula pendengar dibaksah kami dados programing Jati ya. Nggih, boten kula. Akan monggo sareng-sareng menyuwun dengan para siswi kathah-kathah belajar menapa ingkang dados sedya paduka lan pangkuwatan kula saged sumangga ndadosaken kathahipun Bapak Kapolres nggih. Menika kula wiwiti nggih. Sareng-sareng menyuwun nggih. Nggih, Bang. Arum-arum kembang popong rajodang rembuyung lunging kadung kumelung amalangkung kacerang marut tomandha manggut nuwun Kyai Dalang kula ngaturaken pandya panakrami dumateng rawuh panjenengan wonten ing desa Pakis Aji wonten bumpalipun Bapak Soeharto mriki lajeng tindak paduka pranggih-manggih karahayon Ki Dalang Mbah Niniyogo lan Kaki Yogo inggih Icana lumanggih Jodo rayu kalis ing rubudo tan wonten alangan setunggal menapa sapundhuripun dumateng Wisana semanten ugi Wisana kula inggih manggih kayuwanan kalis ing rubudo mboten wonten alangan setunggal menapa anggen kula nderekaken tindakipun Kyai Dalang. Kula inggih manggih kawigadan sana. Mboten wonten alangan setunggal menapa anggen kula nderekaken tindakipun Kyai Dalang. Sakondhuripun dumateng panjenengan ki sana. Inggih Kyai Dalang Niniyogo Kaki Yogo senajan kula inggih manggih Basuki kalis ing rubeda tan wonten alangan setunggal menapa. Sumangga Kyai Dalang Niniyogo Kaki Yogo kula aturi pinarak lenggah ingkang prayogi. Inggih Kisana sampun boten kirang prayogi ingkang dados lenggah kula sama. Semanten ugi sampun boten kirang sepucuk anggen kula lenggah Kisana. Kula namung ngestaken menapa ingkang dados gawipun Kisana. Nuwun Ki Dalang menapa resmi anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan menika. Panjenengan kula sebat Ki Dalang sejati inggih sejati ning dalang. Inggih leres menapa ingkang dados dawuhipun Kisana. Inggih kula dalang sejati ning dalang. Kula dalang mijiring jagat inggih nami Dalang Kandha Brana. Pingking kula saking kayangan Nguntara Segara bedhisik kula Sangjang Bathara Wisnu. Kula menika putranipun kula Sangjang Jagat Ratingkah inggih Sangjang Bathara Guru Wisana. Lah dalah. Dados panjenengan menika putranipun kula Sangjang Bathara Guru inggih Sangjang Jagat Ratingkah ingkang makayangan wonten kayangan Nguntara Segara bebisik panjenengan Sangjang Bathara Wisnu inggih Sangjang Suman ingkang madhep dados dalang jati jatining dalang inggih dalang mijiring jagat asma Dalang Kandha Brana menika panjenengan inggih mirsani inggih kula menika ingkang madhep dados dalang sejati sakondhuripun panjenengan menika ingkang saking pundi pinaringan asma sinten Wisana. Inggih Kyai Dalang menika duka andangu dumateng jasad kula sok sinten kula mastani dumateng kula. Kula menika putra Nalendra Prambanan putranipun Sang Prabu Marwata Sekar. Kula winastan witing tani durun tani naminipun Darma Mikukuwan ingkang andherekaken lampah kula
kadang-kadang kula inggih menika sandang garpu karung kala petung laras pun sinten dayu. Lajeng pedamel kula anak seni dumateng pura kadang-kadang kula ingkang ngawontenaken pangruwatanipun dalang jati. Mekaten ki dalang, dados mekaten panjenenganipun putripun Nalindra Prambanan Prabu Marwata Sekar ingkang asma pun Darma Mikukuwan inggih wiping tani durung taman durung tani. Lajeng ingkang nderekaken tindak paduka menika kula kadang-kadang paduka pun sandang garbo karung kula pitung laras miwah pun sinten dayu mekaten sana. Inggih lakar laras merupa ingkang dados jawipun Kyai Dalang. Saged dadosaken dingahing manah ini panjenengan saged angrawuhi tegak ing Madyapada tumuju wonten bumi pawengkonipun Bapak Soeharto ing Pakis Aji mriki Kyai Dalang. Dingah kula lan dingahipun Bapak Soeharto tanpa upami boten kenging dipun gambaraken awit menapa sampun dangu Bapak Soeharto anggenipun mawantu-wantu angentos ingkang dados rawuhipun Kyai Dalang. Awit menapa panjenengan dipun suwun ndaka pitulung supados nindakaken pangruwatan wonten bumi pawengkonipun Bapak Soeharto mriki Kyai Dalang. Inggih kula namung nderek menapa ingkang dados dawuhipun kisana awit saderengipun panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten. Kula piyambak sampun pinaringan dawuh dening Pukulung Sangyang Bathara Guru pados cedhak ing Madyapada tumuju wonten bumi pawengkonipun Bapak Soeharto supados nindakaken pangruwatan nanging mugi kawinana wisana. Sok sinten kemawon ingkang ngawontenaken pangruwatanipun Ki Dalang Jati. Menika kathah sanget aburampen ingkang kadamel nindakaken menapa panjenengan Bapak Soeharto sampun sedya sadayanipun. Inggih kana. Inggih leres menapa ingkang dados gayipun Ki Dalang. Sadaya rakitan padisaji ingkang kadamel nindakaken pangruwatan kados anekapi mila menika nggih Kyai Dalang saderengipun panjenengan nindakaken pangruwatan. Mugi panjenengan kula aturi mliti kawontenipun saji laburampen ingkang kadamel nindakaken pangruwatanipun Ki Dalang Jati. Mbok menawi wonten ingkang kirang mangke Bapak Soeharto supados utusan dumateng kula kadang-kadang ingkang sami andeng tulung dumateng bot keripatanipun Bapak Soeharto ingkang anggenipun ngawontenaken pangruwatanipun Ki Dalang Jati. Mekaten Kyai Dalang panuwun kula. Inggih sana. Sadaya rakitan ingkang sampun kagelar menika kados sampun anekapi. Mila menika mamrih lan rancakipun anggen kula nindakaken sumangga panjenengan kula pasrah dumateng Ki Dalang Jati. Awit panjenengan pantes akarya sesuwipun Bapak Soeharto supados pasrah dumateng Dalang Jati pekaten panuwun kula sana. Inggih Ki Dalang kula mung nderek menapa ingkang dados dawuhipun Ki Dalang. Ananging mugi kawunyana pasrah kula mangke dumateng panjenengan leres lanjutken sae lanjutken kula sumanggaken dumateng panjenenganipun Kyai Dalang. Inggih mboten dados menapa sana. Mekaten pasrah kula dumateng panjenengan Kyai Dalang. Awit menapa dengan dipun rawuhaken wonten bumi pamungkun Bapak Soeharto ing Pakis Aji mriki panjenengan dipun suwuni sedaya pitulung supados nindakaken pangruwatan. Lajeng ingkang dipun ruwat wujudipun bumi pawengkonipun Bapak Soeharto. Awit bumi pawengkonipun Bapak Soeharto duweni awujud wana gregegan wonten ingkang ageng tur waris awingit kathah kewan galak ingkang kumuwuk menungso dumateng daging jalma. Mbok menawi bumi pawengkonipun Bapak Soeharto mriki wonten wujudipun getih tinulung balung tinumpuk encek sujen glondong pengareng-areng
lemah sangar lemah gatel kayu angel mangker songing lanjak pagiponing warak paguaning warak bangsane jin setan priprajangan ingkang kumawuruk angganggu damel dumateng Bapak Soeharto anggenipun bebobro dalem wonten ing pakisat mriki lan malih anggenipun bebobro dalem wonten ing mriki wonten wujudipun dandang rebah dandang jebul wali botol tumang tugel gandik tugel ungkal tugel sawung pepajangan wonten saluhuring griya lah wujudipun kori ingkang rebah awit menika andadosaken sukertanipun para kadang-kadang kula ingkang sami bebobro wonten ing dusun Pakisaji mriki pramila kedah dipun wati dalang jati malih Bapak Soeharto menika anggadhahi putra namung kalih putra kalih kala wau kenging dipun wastani uger lawang putra kalih uger lawang kala wau anggadhahi wujudipun Sukerto tur dados cadanganing Bathara Kala pramila menika miturut tata titi tataning tiyang Cina dipun teliti ngantos dugi sapriki dening tunggaling Bapak Soeharto putra kalih ingkang dipun namekaken uger lawang kedah dipun wati dalang sejati supados ical Sukerto ingkang sumandang dumateng putranipun Bapak Soeharto putra kalih kala wau lan sampun ngantos dados cadanganing Bathara Kala mekaten ingkang dados pasrah kula dumateng panjenengan sae lan boten kula semanggaaken dumateng pungganipun Kyai Dalang inggih sanget kathah sanget ingkang dados dawuh panjenengan ingkang sampun katuraken dumateng kula nanging sadaya menika sami kita ing Gusti kedahipun inggih kedah dipun luwat putra kalih putranipun Bapak Soeharto menika kala wau mila menika panjenengan kula tritawani sawetawis kula badhe utusan dumateng Kakang Yogo supados tata-tata anggelar wujuding bangsa nata gedeblok ndeger kelir numping wayang supados enggal gancar anggen kula nindakaken inggih nyemanggaken dumateng piyambakipun Kyai Dalang mangku Kakang Yogo kula Kyai Dalang wonten menapa mengkene Kyai Panjak sira enggal toto awit aku pinanggap kula nindakake pangruwapan ana ing desa Pakisaji ana bune pawengkoning Bapak Soeharto marot enggal toto gelaren wujuding gamelanmu tatanan gedeblokmu gegereng-gelirmu sumpingan wayangmu sawise anggonmu rampung anggonmu tata-tata sira enggal paluwa supaya tak enggalake anggonku nindakake pangruwapan mekaten inggih nderek menapa ingkang dados dawuh paduka ayo kanca padha tata-tata nggelar gamelan napa gedeblok beber kelir nyumping wayang mara ayo dienggalake kanca aja nganti ana kang kecicir anggone nyambut gawe kanca
sampun jalang anggen kula tata-tata sampun rampung sampun cekap lan anggen kula talu nggih sampun rampung Kyai Jalang ya Kakang Yoga banget dadake bungaing panggale kudu nyanggen tata-tata ketara rapi ketara becik siji wae ora ana kang kecicir lan banyu talu kepenak dirasakake dadake bungaing penggale mulane sapa iku penggender mara ngunting aku bakal nyuwun marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat penggender Bong kula hing ari genam asuna jam. Bong kula awang-awang langit nangkang sisa ingkang kinucap. Sarta jemana semedi ana satengahing jagat. Sanjang bisa mireng sura kajento miwak anon tigan. Gumantung ana ngawang-awang pinangga asta pinasti dadi telung perkara. Saprakara dadi bumi langit rong prakara dadi tejel lan cahya katruning manik moyo. Mongko maneh iku papat niku mung Bathara Guru uger-uger pinangka sesule Sanjang Sesa kenging ndadekake isining bumi sarta wincit saling wadi sasirnane samuktane Sanjang Sesa Sanjang Guru pinangka tetimbangan ingkang garwa Atma Dewi Uma nuntun ayuga para Jawata tigang dosa sarta wadudune nuntun bumi pisah lawan angasa nuntun Sanjang Guru matah para Jawata nasana inten anjetaken gunung Jamur Dipa wis parata nuntun Sanjang Prangsti ayasa kayangan lah kasuwargan sak isine mongko Sanjang Prangsti arsa nyataken jatining priya lan wadon miwah ingkang garwa Dewi Umarta lerut lan katajan mila wonten Bathara Kala Sanjang Prangsti Beduka dumateng ingkang garwa Dewi Uma nuntun wonten druga judulan kala Sanjang Guru paring rejeki madya ing mendhang kamulan Bathara Kala minggah mring kayangan sak garwa putra wadya balane Ong prayoganira Sanjang Aksara Minah Pertiwi Ayoga Sanjang Agilang-gilang ing siti binilangi samudra kumana ngalimbak-limbak ana daging ana getih dudu getih murup mangarap-ngarap nekaken Prabu Ketuk Lindhu sarta lesus geter pater tanpa cara murup ingkang kaludra meseng ana ing Triloka angunireh mring Sanjang Bathara Guru Hong awit genamah tuna purna siji Hongna muna mawaha Putra Pandhawa tata gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Wana Margana warayang Banca Bayu Wisikan wato nalika samono dereng tutuk Kyai Jalang Jati anggenira nyuwun dumateng panguwasanipun Gusti ingkang angrat jagat nenggih pundhita ingkang kacarita nalika samono lan kading pasitran ngundhu manjit Sanjang Bathara Kala ingkang saweg lelenggan leyeh wonten sangandhaping Mandira Sanga Mandira Jajar Sanga mireng swanten bangsa angrangin keplok imbal angdasih miwah mambet wujuting gumpa kang arum gandane kaya mangkono wijining sabda pangandika Sanjang Bathara Kala
bujleng ya beleslanat kodra cecikana. Aku nuju lelungguhan kok banjur mambu sing dupa kang arum gandane lan aku krungu swara sing gamelan kang ngerangin kepenak dirungokake wah ana ngendi papan padunganing gamelan lan dupa iki aku pengen numulupi. Oh, lebih tak golekane tak lacake. Wujuding dupa lan gamelan iki. Jenenge Bislanat Kodra Cecikangan jebul ana ing kene papan padungane gamelan lan dupa kang arum gandane wah jebule iki ana wong kang lagi nindakake pewayangan oh ketitik angkeh rangken saji kang sak mono jembare iki nandhake dalan iki lagi ndake pangruwapan. Wah. Marem rasane atiku aku bisa ketemu karo dalan iki. Ananging aku bakal pengen cedhak marang dalan iki. Ora bisa cedhak karo dalan iki awet penontone akeh banget. Lha becik tak singkirake penonton iki tak abapane. Nuwun cai dalan wonten napa sana salebetipun kula Ananggani ingkang dados pangruwatan paduka lajeng nambet bondo ingkang bajen jarungan menika bondo-bondo menapa kula mboten betah manggen wonten mriki menawi kula mriksani wonten sawingking Kyai Dalang menapa dipun parengaken Kyai Dalang inggih sana sumangga kula dherekaken napa ingkang dados kersa paduka ananging panuwun kula sana panjenengan sampun pegat anggenipun ngrencangi nyuwun dumareng pangwasanipun Gusti ingkang akal jagat supados pangruwatan kula ingkang kula tindakaken saged tumandha ndadosaken kacinterempun Bapak Warta anggenipun bedalem bebodra wonten ing dusun Pakecat mriki sana. Oh nggih nggih. Matur nuwun sanget. Ayo kanca padha sumikir saka kene nonton ana sawuringing dalang iki. Monggo kula dherekaken kepenak anggon kulungguh awit penonton padha sumikir saka papan kene. Oh, bareng aku cedhak karo dalang iki dalange kok mung mendel, ora obah, ora musik, amung umak-umek. Wah. Dalang iki ora ngerti cara anggone ndake pedalangan. Lebih tak jarane tak roking panggung iki supaya bisa rubuh panggung iki. Mengko yen wis bisa rubuh panggunge marem rasane ngatiku tak roke panggunge. Kala-kala bojo gendak dikara ganggu gawe anggon tunendake pangruwatan anggon nyambut gawe ana papan kene. Yen kuwi ora kena tak ndake mengko tak dubukake wis dijen abang.
bakal tak terongake marang jajamu kala. Wah, alon dalam aja kesusu kowe njupuk wesi grijen abang. Wesi grijen abang kanggo apa? Bakal tak anggo nyolong marang jajamu awit kowe wani-wani. Gawe guru bodho ndrok panggung dalang. Ora mung setitik dalang itu anggone makarya. Moko yen rebuh tanggung apa kowe wani tanggung jawab. Wah. Kowe kok ngerti karo aku dalam. Aku ngerti marang kowe aja meneh gedhemu sak lumbung Bandung. Senajan sira iku sih bakalan aku uga mangerteni. Wah, dalan iku pancen wasita temenan apa ora? Coba yen kowe ngerti karo dumadiku caritakno kepriye dumadiku iki dalan. Mangerti yo kala mara lungokno bobokmu. Wah, pasar men dalang iki ngendikane. Sejatine kowe putrane Kulon Sanjang Bathara Guru Duk Rikala. Pinangcan ingkang garwa Dewi Umarta kang kepengin nitih lembuhan dini saka tresnane Sanjang Bathara Guru dituruti. Apa kang dadi kersane banjur nitih lembuhan dini digawa mumbul ketap-ketap ana ing ngawang-awang suwe anggone. Brodro ana ing awang-awang nganti tekan segara kidul. Ing wusanane ing kono ana angin kang luwih gedhe banget. Nrajang nyampinging Dewi Umarta sumilak nganti tekan dhuwure wentis. Sangjang Bathara Guru tumurub wentising Sangjang Dewi Umarta keperanan bakal iku nandukake Cumbono. Cumbono kuwi apa to kan? Yen kowe durung ngerti araning Cumbono, Cumbono iku nunggalake rasa antaraning priya lan wadon. Nanging Dewi Umarta ora nayogani apa sing dadi penggalihe pukulan Sangjang Bathara Guru ing kono. Dewi Umarta sinanjak astane banjur dipangku terus bisa nunggalake rasa katresnane. Sawise nunggalake rasa kama kang manggon ana juraganing Sangjang Bathara Guru banjur wal saka papan arsa tumanduk dening jiwa raganing Dewi Umarta ing kono dienggati dening Dewi Umarta. Umriyang kama tumebo ana ing segara lembak-lembak kaya untuk duduk untuk yaiku kamane Sangjang Bathara Guru. Saya gedhe kaya bisa angobong wujuding segara sebar wujuding segara. Sangjang Bathara Guru kuwatir utusan marang para dewa Watasana. Inen nyerep wujuding geni kang manggon ana ing samudra iku mau. Ing kono para dewa anggawa wujuding pusaka ora mung sethithik pusaka kang dicemplungake ana ing samudra. Ana 36 pusaka bareng dinemplungake ana ing samudra. Ilang wujuding geni kang manggon ana ing samudra, ilange geni. Jenggelek yaiku wujutamu. Para dewa kowe menawa yen sumurup marang sliramu kala padha maju saka papan sira budung nganti tekan ana ngarsaning Bathara Guru. Ing kono kandhek anggon budung dening para dewa. Kandhek ana ngarsaning Sangjang Bathara Guru. Kowe takon marang Sangjang Bathara Guru mengkono kala. Banjur kowe dhewe aku anak dening Sangjang Bathara Guru. Turta diparingi asma kowe dijenengake Jajar Kala utawa Sangjang Bathara Kala minangka dadi dewaning para iblis, para jin setan priperangan. Ing kono kowe duweni daya kekuatan, bisa lumaku tanpa suku, bisa mangan tanpa tutuk, nggondo tanpa garana weruh tanpa netra, krungu tanpa karna. Ana sastra pinajatan papan padungamu ing pasetran Gondo Mayit bebarengan marang
Sang Hyang Bathari Durgakala. Waduh Kakang Dalang. Dalang sumurut marang aku kowe iku dalang saka ngendi? Mangertya kala aku iki najan ana tanpa rupa uga putrane Sang Hyang Bathara Guru kang manggon ana ing Kahyangan Muntara Segara. Aku bedhise Sang Hyang Bathara Wisnu, ya Sang Hyang Bathara Suman. Kala wah Tasmak bathuk mripat mloro ora ndedelok. Jebul panjenenganmu to Kakang kang nindakake pangruwapan. Iki ana desa ngendi lan sapa ingkang kagungan dalem Kakang? Mangerto iki ana desa Pakesaji. Ana Bumi Pawengkoning Bapak Soeharto kang anakake pangruwapaning Ki Dalang Jati. Lah sing diruwat iku apa? Angruwat marang Bumi Pawengkone supaya bisa slamet kalih ing Ngarabida aja nganti nemu alangan sawijoko. Lan Bapak Soeharto iku duweni putra loro. Mijil kakung kena dalane uger lawang. Wajibe bocah loro kang diarani uger lawang iku kudu diruwat dening Dalang Jati. Awit putrane Bapak Soeharto iku Nandang Sukerto. Surta dadi cadanganing Bathara Kala. Mula mamrih bisane slamet kalih Ngrubida marang bocah loro kuwi kudu diruwat dening Dalang Jati. Mengkono kala wah ora bener. Awit putra loro kuwi dadi panganing Bathara Kala kuwi wong Sukerta. Wijan kepingin mangan putrane Bapak Soeharto ana sarate. Sarate apa? Dadi kowe bisa nglangkai bangkene Dalang Jati lagi kena kowe ndahar putraning Bapak Soeharto kang diarani uger lawang kang nandhang Sukerto iku kala. Wah, aku ora wani mungsuh marang panjenenganmu. Wah, ya senajan aku ora sida memangsa marang daginge putraning Bapak Cakrawala kang diarani uger lawang ora dadi apa aku njaluk liru yo Kakang. Apa lirune? Aku njaluk liru yaiku wujudaning sajenmu. Apa sing kok suwun mara enggak critakno? Apa sing kok karepake? Mengkene Kakang Dalang sing tak suwun kuwi wujuding cok bakal ndok gades tetes cok ketopok panggang lele urip lan jago sakembaran pari sebawon gedang adegan kambil janjangan peken kayu legi kebut godhong suwe iku minangka dadi kekaremaku kuwi tak suwune tak gawane menang ing Tlaga Madura yen kok benake maring rasaku tanpa upama lan aku bakal melu-melu ngukut awudendra Trimala mala Cimpraka kang tumipat ana Bumi Pawengkoning Bapak Soeharto. Ini Kakang Dalang. Ya yen mangkono bakal tak paringake. Sejine kuwi Kakang Dalang, aku iki nalika diturunake ana Madyapada. Aku diparingi tulisan kang manggon ana ing epek-epek kuwi. Iki tulisan apa jenenge? Aku ora mangerteni, aku nyuwun tulung. Tulisan kang manggon ana ing epek-epek kuwi wacanen. Aku ngerti marang Kakang Dalang. Manawa nindakake pangruwatan kuwi mesti ana upahe mengkono. Upahe sapak suku setali dinar. Carane aku iki ora duwe duit. Bangsaku jen aku bisaku mung njaluk tulung. Mula wacanen Raja Kala Cakra kang manggon ana ing epek-epek kuwi Kakang Dalang. Ya mula bebereng tak wacane Raja Kala Cakra kang manggon ana ing epek-epek kuwi. Pendher tuni kula wonten ingkang pangandika Kyai Dalang. Mara suntengen damelaku aku bakal nunteng wujuding Raja Kala Cakra kang manggon ana ing epek-epek Bathara Kala iki. Inggih
lajeng bisa kula estaken menapa ingkang dados dawuh panjenengan jalang. Wong dina aku Purwanila ing pustaka dina Patputaka ya dina kang dadi siramu dina karamian menapa kang dadi rambutmu dinutuk sireng manulan menapa kang dadi bathukmu genduk Rengaswasta menapa kang dadi aslimu genduk Rengaswasta menapa kang dadi idepmu genduk Suryakanca ya menapa kang dadi netramu genduk sireng kilat Yudha menapa kang dadi kecekmu Hinukuk sireng Manila Yudha menapa kang dadi kupengmu bentuk sireng menapa Yudha menapa kang dadi pipimu bentuk sireng Panoyan menapa kang dadi pasumu bentuk Langkap Wastra menapa kang dadi cukukmu bentuk Reja Wastra menapa kang dadi untumu Hinukuk Wajalidah menapa kang dadi ilatmu bentuk sireng Penawan menapa kang dadi telakmu bentuk Waja Sumeh menawa kang dadi janggukmu bentuk Sideng Penawan menawa kang dadi uangmu bentuk Wesi Panggak menawa kang dadi gulumu bentuk Wesi Bemara menawa kang dadi baumu bentuk Sireng Kandwasa Yudha menawa kang dadi tanganmu bentuk Palempengan menawa kang dadi salangmu bentuk Ambawastra menawa kang dadi jajamu bentuk Sarwanjata menawa kang dadi igamu bentuk Sireng Padipan menawa kang dadi atimu bentuk Sireng Genitri menawa kang dadi amprumu bentuk Sandhidiji menawa kang dadi jantungmu bentuk Segara Ramian menawa kang dadi wetengmu bentuk Sireng Wita menawa kang dadi usulmu bentuk Rancang Wastra menawa kang dadi ototmu bentuk Wajasari menawa kang dadi balungmu bentuk Paturancah menawa kang dadi jakarmu bentuk Bogawastra menawa kang dadi wangkongmu bentuk Sireng Gesana menawa kang dadi pupumu bentuk Bindiwastra menawa kang dadi garesmu bentuk Waja Kewal menawa kang dadi sikilmu bentuk Gunung Waja menawa kang dadi awakmu bentuk Bogawastra menawa kang dadi gedhemu bentuk Brawastra menawa kang dadi nafsumu umedhot polah ambegan ngadeg kagiri-giri awak wegah asalit ajana gimbal mangrik sira madhep mengetan para Jawata sami gegejeran wedi dulu marang ngarupamu wong awit genam astu nama sidang wongno uno mawaha Bong Kala lumerang saking lara Wisnu kenang lara lungguh ing otot ngarep mukang arum mulya Kanjang Guru kenang lara lungguh ing tutuk turu ning mamah sarambening awak kang arum mulya dening Kanjang Menang tan kenang lara maring Sang Tunggal kumpul manunggaling rasa jati dadi tunggal rasa jati mulya saking Kang Wisisa wong Tanjung adus banyu bening banyu teka tlaga manik umo kang disi durga kang ata iwis kang angsal wong ala sira mulang jati surangan asal saka mulang sura asal jati mulang jati ingsun jatining desa wong anake Sikaranyan agedhe adapa pasti Kamadaya bang bus golong-golong gemalompong gulung-gulung gemalumpung wongno muno mawaha
Marem rasane atiku Kakang Dalang anggung maca sing rajah kaya cakra. Wis saka rambut tekan kecet kebalekake nang rambut maneh. Tan mendang jinemput wis ora ana kang kecicir. Malah wujud ing padusaku. Fisikaku lan kudang aku wis kok waca marem rasane atiku. Mula wis saka iku yo Kakang, aku tak enggal bali menyang ing Tlaga Majuda. Turko aku bakal melu-melu ngukut awu denda Trimala Mala Cintraka kang sumepat ana bumi pangkoning bapak Suwarta kene yo Kakang. Tak gawani menyang ing Tlaga Majuda lan panuwunku dutung ndok bajek tetes cok kecopok panggang lele urip pari sebawon gedang adegan kambil janjangan teken kayu legi kebut godhong kowe tak gawane menyang ing Tlaga Madirga mengkono Kakang panuwunku. Yo yen kaya mengkono marem rasane atimu dene kowe umur melu-melu ngukut awu denda Trimala rasane atiku marem nanging kadehku kowe bakal doroh bakal tak tagih kaya wong utang kala. Oh iya kaya Kakang Dalang, aku iki pating demit ora bakal dirok mulung awit saka iku mara wulungna marang aku mara tampanana iki wujuding do bajek tetes. akeh banget kang rekani ana papan tajima panggung nindakake pangwapan. Iki kaya kadangku Joko Dono lawan Bakari Sri. Iya Kakang Dalang bener apa kang dadi ngendikamu? Aku kadangmu Dewi Sri Raden Joko Dono kang nekani ana ngarsamu anggo nindakake pangruwatan Kakang. Dene kowe mau mentas saka ngendi? Aku mentas saka gedung kenterane Bapak Suwarta. Mulaku tekan ana papan kene aku krungu swara gamelan kang ngerangin jebul pendungamu nindakake pangruwatan ana bumi pawengkoning Bapak Suwarta kene. Bumi pawengkon Bapak Suwarta bareng kok uwat keton adem ayem tentrem jengjem lan marem dadi bumi Jawa tawar kesaning Gusti kang akala jagat marem rasaning atiku Kakang Dalang. Iya pancen Bapak Suwarta nganakake pangruwatan
ngudi marang ketentreman mengkono Sri ya matur nuwun lan gue mau mentas saka ngendi aku mentas saka gedung kendaraning Bapak Suwarto mengkono Kakang mula aku tekan ana papan kene ngecekake lan nekseni anggone nindakake pangruwatan bumi sing kok luwat katon kepenak dipanggoni mengkono Kakang sajene saka kuwi aku njaluk sajene ora kok parengake Kakang apa sing kok suwun dhewe Sri ora yo kejaba wujuding yaiku sandang pangan sing kena tak rasakake yaiku wujuding klasa anyar bantal anyar wedak suwidung kasmilon lenga sundul langit tak anggo mbabarake panganing Bapak Suwarto aja nganti kurang sandang bugo mengkono lho Kakang iya bener Kakang Dalang bener apa kang dadi panganing yaiku Kakangmu Sri aku anek seni marang anggung-anggung nindakake pangruwatan bumi sing kok ruwat wis ketlon adem ayem tentrem jenjem lan marem kalis ing rubeda lan sambi kala Kakang Dalang aku anek seni iya yen kuwi matur nuwun banget dene kuwi iso ngerteni apa sing dadi penggayuaning Bapak Suwarto anggone nindakake pangruwatan ana wong tuwa loro iku sapa dene wong kok nduyukake banget sing siji kaya walang gendor sing siji kaya walang sangit tobat-tobat jarang nek marang aku ngerti ya Dalang aku iki kang diarani Nini Among Kaki Among ya aku among Bapak Suwarto tak keluargane kabeh sing ngomong iki aku lho Dalang iki bojoku jenenge Kaki Among ya Dalang aku jenengku Kaki Among aku sing ngomongi marang jeneng Bapak Suwarto sak keluargane kabeh Dalang ana wigati apa kowe teko ana papan kene aku nekseni anggo nindakake pangruwatan lho Dalang bumi pawengkoning Bapak Suwarto bareng kok luwat katon adem ayem tentrem jenjem kanthi marem bumine kepenak dipanggoni mengkono lho Dalang bumi kang tengkar dadi bumi kang subur mengkono lho Dalang marem rasane ngatiku iya matur nuwun yen kowe gelem nekeni anggungku nindakake pangruwatane Nyamong lan Kaki Among jedine kuwi aku njaluk sajenmu ya kok parengake to Dalang iya apa sing kok suwun sing tak suwun ki barang pawon lho Dalang akeh banget bangsane kukusan bangsane iyan ilir banjur wujuding lirik karo kocok aja nganti keri lho Dalang iku sing tak suwun lha maneh aku nyuwun wujuding prabot pawon wujuding gandang utawa keren kuwali banjur kekep lemper wujuding cuwek kuwi kudu kok paringake marang aku hulek-hulek iku kemarem aku Dalang aja nganti keri bekakas pawon sing komplit lho Dalang iya yen kaya mengkono bakal tak paringake marem rasane ngatiku aja nganti kurang pamengku ya Dalang anggonku muni iki rada tegal amarga saka umur Dalang umurmu pira umurku isih cilik lho Dalang sik 28 taun nanging dicalek dadi 82 taun umurku aku iki mulane aku muni tegal mulane saka kuwi sing gedhe pangapuramu ya Dalang yen kurang genah anggonku matur marang panjenenganmu ya ora dadi ngopo Nyamong ya Dalang aku njaluk ngapura lho Dalang yen ana keluput aku anggonku matur ana ngarsamu ora dadi apa Kaki Among wong tuwa kuwi sapa
mangertenono dalang aku iki kena diarani sanak danyang kaki danyang nini danyang danyang kang babat bibit ing desa Pakesaji ya danyang kang babat bibit bumi pawengkoning Bapak Suwarto kene lan aku kang njaga marang kacinepaning desa anjaga kantremaning Bapak anggone brodro dalem ana ing desa kene dalang. Iya marem rasane atiku yen kowe bakal nyekseni apa sing dadi karsaning Bapak Suwarto. Iya lan maneh dalang aku nyuwun supaya dimemule ya dalang. Yen memule marang aku kuwi aja kok sembuh memule marang bangsane jin setan priperangan gendulu ilu-ilu banyak sapi. Awit aku iki sing aweh papan panggunan sing babat bibit ana ing desa Pakesaji kene dalang. Iya bakal tak parengake apa kang dadi kersamu. Aku njaluk memulih tenanan ya Kang. Ya dalang mengko ujubna. Iya mengko bakal tak ujubake. Sing gembulang kaya mendung mangsa rendang kuwi bangsane ngopo. Wah, wis nurut marang aku dalang aku ngerti marang kowe kuwi sapa. Aku iki bangsane jin setan priperangan janggilu ilulu banas pati. Aku bangsane gendruwo. Jenengku Nawang geni Bicapa Bitaki Bintaka Bintaki Brenggala Brenggali Cubara Cubani Kutara Kutari aku bangsane Song Bolong Sundel Bolong Jenggilu ilu banas pati gendruwo wedon drangkong kancing mungil tatakara des pruntung waluh kala semaya semayanan sing tak berbojo maneka warna kuwi aku iki kala Dimas dalang mapan kusanggon-nggon jenengku maneka warna aku kala janggol ana lawang kala jejer ana ing saka kala petel ing paparan kala ening ana ing banyu kala kesot renjugan gundang ganding ana ing tumang dalang. Allah penggawe aku sing ndrupuki barang-barang ing Bapak Suwarto. Mbuh. Beras tak jimpit, rong jimpit, duit tak sen rong sen tak benderane tak longi. Yen kaya mengkono Allah penggaweanmu kowe kudu lunga saka papan kene. Lho, kowe wani ndung aku dalang, aku ora jeneng nundung marang kowe. Yen tumindak mulo kowe ora gelem lunga saka papan kene. Awakmu bakal blok-blok ilang dadi ndoking amun-amun. Wah. Kok pedes temen gawe dalang iki. Iya, aku gelem kok tundung saka papan buntawaning Bapak Suwarto kene. Nanging aku njaluk sangu ngopo? Takdir 144 cacahe. Lan aku njaluk pernah ana di papan padungaku supaya aku aja ngati kucar-kacir uripku. Aja kucar-kacir anggonku manggon dalang. Iya yen kaya mengkono bakal tak parengake. Yen kowe njaluk panggonan bakal doake papan padungamu. Lor kulon papan padungamu. Ing kono ana gunung kang luwih dhuwur, alas kang luwih jembar segara kang luwih amba. Kowe mapan ana papan gunung. Iya saeng Kakang dalang. Apa kabeh sing kok tundung ora kabeh tak tundung sing becik kudu keri ana papan kene kena kanggo panutan kena kanggo tuntunan nanging sing ora gelem lunga saka papan kene bakal musno ilang dadi ndoking amun-amun. Wah iya dalang yen kaya mengkono mara enggal wulungna takir 144 aku tak lunga saka papan kene miturut apa kang dadi dawuhmu dalang. Nyajan aku nyuwun pamit ya dalang bakal ngemongi marang panjenengan Bapak Suwarto tak kulawarganing kabeh. Aku nyuwun pamit dalang, aku semono Kakang dalang nyuwun pamit bakal mbabarake rezeki udiping pari aja nganti kurang sandang pangan. Panjenengan Bapak Suwarto wis Kakang cukup semono wae Kakang dalang anggon ku ngadep ana ngarsamu. Iya ora dadi ngopo. Mula cucuk anggon nindakake
pangruwatan dalang aku yo ndungakake bisa slamet tutuk nganggo nindakake pangruwatan yo dalang aku go nyuwun pamit marang tutuk nganggo nindakake pangruwatan ya kabeh wae andung slamet aja nganti nemu alangan sawetara. Manganjur aku ning angin gugur agraning arga Pura purnita kagiri-kiri ora bumi prakambita Praptan sanjang Bathara Bayu sumlara kaya ndalu runtuh candrane Kakang Bayu Bathara Bayu ingkang rawuh ya kalangan aku kang nekani ana ngaku anggo nindakake pangruwatan wonten menapa Kakang Mas mangertena anggo nindakake pangruwatan sinep-sinan dening Jawata menawa sanga wis dikabulake bungkang ning Bapak Sarta kene wis dadi bumi kang adem tentrem denjem kanthi malem tawa tawar saka kesaning Gusti akal jagat dadi bumi kang subur lan makmur dalang matur sembah nuwun sabanduri saut kaya rampung anggo nindakake pangruwatan kuwi dalan makayangan dening pukulun Sangjang Bathara Guru nun inggih kula namung ngestaken napa ingkang dados dawuh paduka Kakang Mas nanging wonten ingkang dereng apa anyapun kawontenipun dintalengkoning Bapak Duwarto yen kaya mengkono do samar wis dadi kewajibanku tak sabenane mara balyum ing bayangan matur ana ngarsaning pukulun Sangjang Bathara Guru inggih kula estuaken menapa ingkang dados dawuh paduka Kakang Mas Padukan betul nyabuane bumbalung koning Bapak Duwarto kene. Ya becik sak durung tak sabon tak hubungane sepuro jembare bumbalung koning Bapak Duwarto enggal tak rampungake. Nata jembar gilar-gilar nglangutan tepi bumi papan Bapak Duwarto. Yen tak sabon surat umur sabon kawat ora kuat wis tak tempalake pangrimu.
kabeh awujengga trimala-mala cempraka kang manggon ana ing juru pawengkon ing dapat iki tak obongi sabubare tak obong bakal lak guang aja tiba-tiba yang diumpek tengah-tengah segara nalika samono Sangyang Bathara Bayu ingkang sampun ambucal dumateng awujengga trimala-mala cempraka ingkang sumipat wonten bumi pawengkoning Bapak Swarta wujuding Gendha Patamala Cempraka Sukerta kang manggon ana papan ingkang Bapak Swarta wis kabucal dening Sangyang Bathara Bayu lumeba ana tengah-tengahing segara alor jemegaluk suwarane Oke watos. Paduka ingkang rawuh kula Sangyang Bathara Bayu kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya sak tampane betimu. Pangestu tampanana inggih kula pundi mugi ndadosaken bejimat. Cai dalang tindak pundi? Dalang bali magayangan. Awit wis rampung anggone ndake pangruwatan. Aku kang wajiban anyaponi bumi pawengkon ing daptar sak kaponi. Gendha Upatamala Cempraka Sukerta kang mapan ana panggone bapak iki wis tak buang tumebuk ana tengah-tengahing segara ala mula bumi pawengkon ing bapak katon tubuh makmur kalis ing rubeda lan ana alangan sawiji apa nuwun sanget dadosaken dinyaing manah kula pukulun mula bisa kriku aku kesuwen ana ing Madyapada aku tak enggal bali marang ing kayangan Suralaya mekaten inggih sembah bekti kula ingkang nderekaken tindak paduka iya andung slamet aja nganti nemu alangan sawiji apa kadang kula sedaya nggih menika kula sekapet nampen anggen kula nindakaken pangruwatan lajeng menika kantun gemburen kula gawen cara tiyang Jawi mekaten